Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saka grup setunggal badan damel tugas bahasa Jawi yaiku broadcast. Saderenge tepangaken nami kula Jinan Fatzia absen 16. Kulo Ryan Paksa Babil absen 3 doso. Kulo Juliana Fatika Sari absen 17. Kulo Inga Fardina Arset absen 18. Kulo Silvana Nisa absen 3 doso kali. Kulo Elvan Dwi Saputra absen kangsal. Dados pripun sih tugas broadcast niku? Yuk simak video niki. Sugeng enjing para pemirsa, kula Jinan Fatzia. Kulo Ryan Paksi. Kita badhe ngaturaken pawarta bab Jawa Tengah. Ing Jawa Tengah kata kabupaten salah setunggalnya yaitu Kabupaten Pemalang. Kabupaten Pemalang itu kabupaten sing kata objek wisata alami. Mula saniki kita teng Curug Sidok sing tepatnya teng Desa Mandirojo Kecamatan Moga. Kita bakal eksplor wisata niki. Kados nopo sih kaendahan alam teng Kabupaten Pemalang niki? Ya, derek kita. Sedurunge menyang Curug Sidok, kita bakal ngliwati dalan sing rada tepi. Kita bakal ngliwati SMP Negeri Setunggal Moga, banjur mlebet ing dalan lan ngliwati pemukiman warga. Sawise ngliwati dalan sing berliku, kita tekan ing Curug Sidok Mandiraja Kabupaten Pemalang. Saben pengunjung sing dateng wisata Curug Sidok bakal disuwuni mbayar biaya tiket gangsal ewu saben tiyang. Nalika kita mlebet, kita bakal disuguhi perjalanan kirang luwih 3 menit kangge tekan grujugan. Pemandangane uga indah banget. Tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mecucu tresna karo kowe ra bakal tak madu. Tengandap niki uga enten blumbang sing boten jero banget. Dados niku aman kangge nglangi. Enten kathah watu teng aliran kali. Saliyane wisata nglangi kapan niki nyengkuyung banget kangge pengunjung sing seneng selfie kantos latar mburi kang sae. Nanging tetep ati-ati nggih. Kowe siji-sijine aku mangga karo kowe. Yo pemirsa, teng mriki kita jandan yang mancing. Yo kita ndak taken. Mas, manggundene taksi nopo nggih? Niki sawang mancing. Kata ulame mboten. Kata Biasane sampean teng mriki awit jam pinten? enjing-enjing pun mriki Ngantos jam pinten? jam 12. Oh, nggih pun. Matur suwun nggih, Mas. Yes, sami-sami Mas. Pamit. Nggih, Nah pemirsa, teng riki enten pengunjung. Yuk kita nderek taken-taken. Ngapunten ya, Mbak. Teng riki saweg nopo nggih? Niki saweg mendahan. Nggih niki sekalian kali grojogan. Oh, nggih. Teng riki sae sih nggih, Mbak. Biasanya nek mriki jam pinten? Nggih niki enjing-enjing soalnya make sonten Jawa. Nggih, soalnya niki dataran tinggi sih nggih, Mbak. Nggih pun. Sun nggih, Mbak. Nah, teng riki enten pengunjung setunggal malih kados sesaweg foto-foto. Yuk kita nderek taken-taken. Ngapunten ya, Mbak. Saweg nopo nggih? Niki saweg foto-foto, Mbak. Soalnya pemandangannya sae. Oh, nggih. Mbak tiang riki nopo tiang pundi? Oh, nggih kebetulan kula tiyang Moga. Oh, nggih. Teng riki berarti kali sinten mriki? Niku kula kali jange-jange kula. Oh, nggih. Niki sae sih nggih, Mbak. Nggih. Nggih pun. Turun nggih, Mbak. Kowe aja sumalang tresno ora bakal ilang. Dados niku wau kaendahan Curug Sidok Kabupaten Pemalang. Matur nuwun sampun ngikuti perjalanan kita mengeksplor Curug Sidok Kecamatan Moga. Kita pamit undur diri. Sugeng siang. Ibarat koyo kunoku Jogja, kowe jen istimewa. Kowe siji-sijine aku bangga karo